Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil qail. A'udzu billahi zamil alimi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Am kuntum syuhada'a id hadara yaqubal maut id qala li banihi ma ta'buduna min ba'di. Al-ayah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadan nabiyil karim sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabil mujahidin at-tahirin. Rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para masyayikh, para kiai, para habaib, alim ulama, tokoh agama, tokoh masyarakat, para sepuh bini sepuh yang saya muliakan, para pejabat yang berkenan hadir, TNI Polri yang saya hormati, panitia pengajian wabil khusus Sohibul Hajat dalam rangka pengajian umum tasyakuran walimatul khitan Gema Ramadhani, putra dari Bapak Eri dan Bu Ani endi wonge. Desa Tapan Rame, Kecamatan Trawas, Kabupaten Mojokerto. Saya tadi masuk, saya pikir Gang Sono. Niki Trawas napa Tretes? Bapak Ibu warga masyarakat Trawas rahimakumullah. Beli kapas bakule perawan, perawane ayu bokonge lemu. Hei orang Trawas yang cantik dan tampan, izinkan aku mengucapkan I love you. Atas ridha Allah kita semuanya bisa hadir, walaupun mungkin kayaknya diawali dengan turunnya air hujan, betul Bapak? Tapi yakinlah hujan yang turun tadi menandakan bahwa Allah mengirim rahmatnya untuk kita. Tapi walaupun hujan ternyata tidak menghalangi niat baik kita. Maka saya selalu bilang, cinta itu seperti air hujan. Kamu bisa merasakannya, tapi kamu tidak bisa menghentikannya. Maka kalaulah tidak karena cinta, Pak Eri, saya hari ini capeknya minta ampun. Saya syuting dari jam 8, acara sahur untuk Ramadan. Tadi saya seharian syuting 6 episode, karena ngejar 30 episode baru dapat 10. Baru selesai maghrib. Saya diculik oleh Bupati Gresik, sahabat saya Mas Yani, untuk tausiah bersama Habib Syekh, baru meluncur ke sini. Nanti malam pulang, besok pagi syuting lagi 5 episode, malam pengajian 2 lokasi. Tapi mohon maaf, ngomong amplop oke tak ajar. Kan aku denger gitu. Sebenarnya apa sih kemudian yang melandasi semangat saya seperti itu? Kalau hanya sekedar uang, saya lebih gampang mencari uang tidak dengan pengajian. Saya banyak perusahaan yang nawari saya jadi komisaris. Duduk termenung, mangkat kantor sebulan sekali, saya dibayar ratusan juta. Tapi itu nggak menarik bagi saya. Apa yang menarik bagi saya? Yang menarik bagi saya begini, gang-gang sempit, basah-basahan, duduk apa adanya, tetapi ada cinta di dalamnya. Kayak malah keplak-keplakan gitu ngopo. Sehingga saya meyakini. Sampai mundur didik Pak. Pak Kapolsek agak mundur dikit. Mohon izin Tundan. Karena mereka datang pengen melihat wajahku, tidak pengen melihat bokongmu ya.
Izinkan saya memberikan semangat untuk kayak anak-anak kita ini Gema Ramadhani. Ini lahirnya bulan Ramadan berarti. Berarti ini menjelang hari kelahiran dia. Saya selalu pesan kalau mau masuk bulan Ramadan tolong jangan lakukan dua hal. Satu, mendoakan orang mati, nggak boleh. Bolehnya mendoakan orang yang sudah mati. Loh, kalau mendoakan orang mati nggak boleh, Eri mati gue nggak boleh. Tapi mendoakan orang yang sudah mati. Kalau mendoakan orang mati nggak boleh. Kemudian yang kedua, jangan lakukan orang ziarah di kubur, nggak boleh. Yang boleh ziarah kubur. Kalau orang ziarah di kubur nggak boleh. Kayak kemarin malam tahun baru saya membuat fatwa. Haram hukumnya menyalakan petasan di mata ulama. Bisa jeblok matamu ada. Lah ya tadi, ini fatwa yang paling ngambil. Haram hukumnya menyalakan petasan di mata ulama. Jangankan di mata ulama, mau kemarin di Kesambon Malang saja jeblok omai ambiar kok. Mana di mata ulama. Saya itu punya fatwa aneh Pak Kapolsek. Kayak 17 Agustus saya punya fatwa baru. Panjat pinang itu hukumnya haram. Karena yang benar bukan panjat pinang, tapi pinang panjat. Yang benar dipinang dulu baru dipanjat. Kayak bisa ini biasanya penentuan bulan Ramadan menggunakan apa Bu? Menggunakan ru'yatul hilal, melihat bulan. Maka saya usul sama Menteri Agama, seharusnya yang mimpin sidang itu bukan Menteri Agama, tapi ibu-ibu. Karena yang tahu datangnya bulan adalah ibu-ibu. Saya bengi, saya kentir. Nah, Bapak Ibu, saya itu sering ditanya begini sama anak istri saya, sama santri-santri, sama jamaah. Gus Miftah itu apa nggak capek? Oh capek pakai banget. Saya itu punya ajudan banyak Pak. Saya punya ajudan itu Brimob 2, Kopassus 1. Belum lagi anak-anak manajemen. Itu kalau saya syuting mereka semuanya tidur. Di mobil itu yang tidur bukan saya, tapi pengawal-pengawal saya itu tidur. Iki mergo ngantuk, apa mergo kakean badok. Karena anak-anak itu pinter itu. Kalau saya ngaji mereka ke ruang transit. Lah itu loh. Padahal saya itu jarang makan. Saya itu jarang makan di tempat pengajian. Kenapa? Bukan karena saya nggak doyan. Oh saya sangat doyan. Satu, saya itu kalau masuk ke ruang transit yang jadi bukan makan, tapi sebagai objek selfie. Mau foto-foto. Lah canggung pas mangap-mangap, mulai ora pantes. Pertanyaannya kenapa? Satu, saya nggak pernah tahu rahmat Allah itu diturunkan kepada saya pas pengajian di mana. Dan yang perlu Anda ingat, orang itu masuk surga bukan karena banyaknya amal, tapi karena rahmatnya Allah. Makanya kalau kita melakukan ibadah 24 jam seumur hidup, itu tidak mampu membayar nikmatnya Allah. Coba ibu-ibu, nikmat yang kita peroleh dari Allah, wa in ta'uddu nikmatallahi la tuhsuha, kamu tidak akan bisa menghitung. Dari panca indera yang kita miliki semuanya berfungsi, nggak ada yang bayar. Mata melihat nggak bayar. Coba pemandangan seindah Trawas nggak ada yang bayar. Pengajian dengok-dengok duduk di suguh nyawang kiai ganteng, wow, gratis. Jadi ini sebelahnya tambah ganteng. Apa sih ndelok matane katarak? Coba. Ini kita nggak pernah bayar nikmatnya mata, betul Bu? Betul. Telinga mendengar kalimat-kalimat indah, tahlil, kalimat thayyibah, nggak bayar sewa kuping. Mulut tiap hari ngomong tanpa pulsa, nggak pernah bayar alat komunikasi. Coba, hidung setiap hari mengeluarkan nafas, nggak pernah bayar onderdil lubang hidung.
Bahkan Pak Eri, Kelon sama Bu Ani nikmat. Sehingga menghasilkan Gemar Radani. Nggak pernah bayar sewa onderdil. Kalau Pak Eri bilang bayar Gus, oh berarti bukan di rumah tapi di Gang Sono. Loh, saya itu kan apa? Wong sebulan yang lalu saya bagi mukena hampir 500 mukena untuk mbak-mbak penghuni Gang Sono. Saya membagi 480 di Gang Sono, saya membagi hampir 200 di lokalisasi Sarkem. Gitu juga ada yang DM saya, Gus, bagi mukena ikhlas apa enggak? Saya jawab ikhlas. Syaratnya apa Gus? Tolong untuk sholat, jangan untuk lemek. Aku yang ngono tak. Malah tinggal lap barang lagi ciloko. Nah, kenapa saya tidak pernah capek, Pak? Capek tidak pernah saya rasakan. Fisik saya itu, mohon maaf sama Pak Kapolsek, mungkin fisiknya bagus saya. Pak Kapolsek kalau naik sepeda sama saya mesti menang saya. Pak Kapolsek kalau naik sepeda mesti nggak kenceng dia, karena perutnya besar. Kalau perut saya kan ramping dan saya dulu lebih gemuk daripada beliau. Tapi gara-gara penelitian di rumah sakit saya jadi takut. Kenapa penelitian di rumah sakit? Rumah sakit membuat penelitian cowok yang perutnya besar biasanya burungnya kecil. Gara-gara penelitian itu dan langsung Pak Kapolsek tahan napas. Gara-gara penelitian itu saya berkewajiban waktu itu untuk kurus. Makanya kenapa saya rajin olahraga. Dan saya pas pandemi kemarin body saya sangat bagus. Berat badan saya cuma 72 kilo. Otot saya nambah tiap hari olahraga. Fitness. Kayak Pak Eri ini fitness. Awalnya fit hati ini ngenes. Saya olahraga hampir tiap hari, malam nge-gym. Karena kan ngaji cukup online. Setiap pagi 2 hari sekali saya sepedaan sampai 120 kilo Jogja Sragen, Jogja Magelang PP. Ada yang suka sepedaan di sini? Saya ingatkan, bagi kamu yang suka sepedaan, tetap hati-hati di jalan. Kenapa? Karena jatuh di aspal tidak seindah jatuh di pelukan mantan. Iya. Makanya ibu-ibu yang bodinya gede-gede itu tolong Anda olahraga deh. Lu beneran? Ingat Bu, di luar sana persaingan semakin ketat Bu. Kalau kamu pengen menjaga pandangan mata suamimu, tolong rawatlah bodimu. Saya selalu bilang, tetaplah make up dan dandan walaupun kamu sudah punya pasangan. Kenapa? Karena di luar sana pelakor lebih menakutkan daripada hantu kuburan. Iya. Inilah Bu Ani, ya dandan sing ayu nih. Ndi wonge? Ani. Ndi ta wonge? Kowe sing ndi nih? Ora ketok raine Ani. Oh, kae to. Sing wedok ayu, sing lanang kaya ngene ya. Lah sing wedok ayu, sing lanang elek niku biasane berlaku teori syukur dan sabar. Jadi sesuk Eri mlebu surga mergo bersyukur duwe bojo ayu, Anik mlebu surga mergo bersabar duwe bojo kaya ngene. Tapi ya nyuwun sewu, good looking itu kalah sama cowok good rekening lah. Gitu. Lah Eri kira good looking tapi good rekening. Karena berangkat dari good rekening bisa menjadikan wajahnya Anik glowing lah. Makanya berlaku undang-undang di balik wajah Anik yang glowing ada Eri yang golong-gomeng. Insyaallah ngopi dhisik. Maka ibu-ibu tolong belajarlah dari kopi. Tetap menjadi hitam dan pahit, tidak harus menjadi putih dan manis untuk dicintai. Iya, ora kaya raimu. Kopi itu sepahit apapun, selama good rekening aman ya Ria. Ini kayak ini ngenang ini mergo good rekening. Biar good rekening, ngapa ngajian kurang seminggu wis lunas sih padahal.
Tapi jenengan mang tanggal Pak Erin. Kula niku ora ana duit. Duit yang dikasih jamaah di TV jamaah niku mboten nari mlebu kula. Pengen transfer teng pundi Pak Erin? Yayasan, enggak mungkin. Yayasan seneng nggih wong liya. Jadi lan jenengan suudon Gus Miftah duwite kathah niku salah. Sing kathah duwite niku yayasan. Mergo kula ngurusi bocah kathah. Santri kula kathah, jamaah kula kathah, kula ngurusi lokalisasi. Saya pengajian di lokalisasi, bagi-bagi mau kena klub malam. Niku konsumsi teng Yogyakarta klub malam niku kabeh sing ngurusi kula. Saya enggak mau. Jadi jenengan tindak teng pondok kula itu akan mendapatkan pondok yang semuanya gratis makan minum. Padahal jenengan perso santri niku lak mangan subhanallah Gunung Semeru pindah ning piring. Meduduk nih Anda. Nah, saya nggak pernah tahu panggung mana yang ada rahmatnya. Bisa jadi saya capek naik ke Trawas, ke desa, apa nih Pak? Selempit. Selepi. Nah, tenang kok selepi apa lho? Oh, mau ning dalan panesan dalane kok dalane selepi banget modelane mau. Oh, sepi. Nah. Niku nyuwun sewu. Ketika ada keikhlasan, ada hati yang qanaah menerima apa adanya, bisa jadi dari semua ribuan panggung yang pernah saya hadiri, justru panggung malam inilah yang menghadirkan rahmatnya Allah. Termasuk jenengan sabar ngenteni kula teko jam 7. Saya baru jam 5. Sing ngongkon sapa? Oh jam 5 aku nembe rampung syuting lho sing ngenteni. Kok kamu nafsu banget sama aku? Ketika kemudian Anda lakukan dengan ikhlas, penuh dengan kesabaran, hati yang qanaah, insya Allah semuanya terbayarkan dengan rahmatnya Allah. Tidak masalah menunggu dalam waktu lama, toh pada akhirnya ketemu dengan kiai idola. Iya. Cah cilik ra ngantuk iki lho. Iya. Wis sunat lek kowe le. Wis diketok manuke. Wis. Lah urung sunat pengen tak saranke. Sunate aja ning Mojokerto tapi ning Jepara. Bentuke apik, ukir-ukiran. Maka kalau orang menikah itu ucapannya apa? Orang menikah itu ucapannya selamat menempuh hidup baru. Khusus Gemar Ramadhani saya sampaikan selamat menempuh bentuk baru. Nah, tenan. Nah, makanya kenapa kemudian orang yang syukuran seperti ini disebut walimah. Napa Bu? Walimah. Walimah niku cara bahasa Jawane mangan enak. Mila kok jenengan diundang walimah berarti diundang mangan enak. Mila walimah niku sing penting boten pengajiane tapi mangan-mangane. Mila Pak Eri gawe acara, acarane ana loro. Siji acara inti, nomor loro acara untu. Apa meneh wong wedok ketok. Mila wong wedok niku lah pengajian mesti nggawa tas. Tujuane mung siji. Seneke turah sel ngono kuwi. Mila wong wedok kene lemu lho. Ya Allah kalau sawak kok weteng kabeh to yuyu kan. Nah. Lho, ning kene ya ana wong to kuwi. Ya Allah. Kowe wireng ra ketok Kang. Begini padangan wae ini padangan ra ketok meneng ireng-ireng iki. Nah, walimah niku bentuknya macam-macam. Ada walimah yang disebabkan karena menikah. Namanya walimatul urash. Kalau saya dulu Pak Eri, menikah itu enggak ada walimah-walimah. Yes mau ngijab tok, ora iso nggawe undangan, soalnya apa kere kuadrat. Lho kula niku rabi modal nikah tenan. Padahal mbah kula niku asline kaya 7 turunan. Persoalannya saya keturunan nomor 8. Busra keduman belas. Kayak Pak Eri ini sebenarnya gantengnya turunan. Persoalannya dalane nanjak terus. Dadi ra ganteng-ganteng. Walimatul urs itu walimah yang diakibatkan gara-gara menikah. Namanya ala kayak polisi, kayak tentara ini biasanya ono apa namanya? Pedang pora. Itu bentuk dari walimah. Kemudian ada walimah yang disebabkan karena akikoh. Jenengan dua anak bayi, kemudian dipotongkan kambing 2 untuk bayi laki-laki, kambing 1 untuk bayi perempuan, itu namanya walimatul hars. Atau orang biasa menyebutnya walimatul akikoh. Padahal sing pas itu namanya walimatul hars.
Ada walimah yang disebabkan karena anak dikhitan, namanya walimatul iqdar. Bukan walimatul khitan. Khitan itu proses sunate. Lah, walimah jenenge walimatul iqdar. Walimatul iqdar. Cara bahasa gampangnya napa nggih? Al-iqdar. Itu walimah yang disebabkan karena sunat, karena khitan. Mungkin orang awam pernah bertanya, tukang sone tak sampluk cangkemmu lho ya, kaget ya. Aku kaget, aku blung ngono. Kayak mesti mau bar kosono ora cewek cahemu. Cek. Nah, walimatul iqdar. Ibu, kalau Anda bertanya sama saya, sakjane wong sunat iku sing diketok napane to, Gus? Loh, kan kudu tak terangke, men eri paham. Lah eri ngerti wong eli perlaku kok. Ibu-ibu lah batin-batin, kok wong lanang kok sunat sing diketok ki apane to? Kok rasane enak. Loh. Sepil matamu, sepil. Aku ora percaya Gemar Ramadhani wis sunat. Sepile ndelok manukmu kaya ngomongnya. Wali khitan niku sing dipotong mboten helme, tapi sakofah. Sakofah itu kulit pembungkus helm. Untuk menciptakan helm yang bagus. Kenapa? Karena jelas orang motor naik motor saja kalau nggak pakai helm terancam keselamatannya. Maka laki-laki untuk menjamin keselamatan istrinya butuh menciptakan helm. Mila wong wedok aja semena-mena karo wong lanang. Wong lanang iki perjuangannya berat tak kandhani. Demi dirimu rela untuk disunat. Ayo. Ana kalane dipotong iki susah. Ana kalane dipotong kuwi wong ra seneng. Napa? BLT dipotong umpamane mesti ra seneng. Tapi ana kalane dipotong malah seneng. Sinten? Gemar Ramadhani. Kelong malah seneng. Soalnya dikelongi sakofai muncul terbitlah helm yang baru. Kalau tahu takoni kali tiang Swiss. Apa bedanya orang sunat dengan tidak sunat? Oh beda. Bedanya di mana? Kalau orang sunat ibarat makan pisang dibuka dulu. Kalau orang tidak sunat makan pisang diuntal sak kulite. Enak dibuka dhisik, napa dipangan sak kulite, Bu? Aku takoni karo wong wedok, lah wong lanang ora perlu tak takoni lho. Lho, kok astagfirullah iki lho. Iki ngaji tenanan kok astagfirullah iki. Kayane astagfirullah rupamu, Kang. Jangan-jangan nakmu mau onceki nakmu. Padha kadhe kula takoni kali wong ora seneng karo tahlilan. Ngopo to wong NU ki lek maca tahlil ndase diubah-ubahke? Oh ya beda. Maca tahlil ndase diobahke karo ndase ra diobahke niku luwih enak diobahke. Padha karo wong gawe kopi. Wong gawe kopi wis ana cangkire, ana banyu panase, ana kopine, ana gulane. Supaya nikmat pripun? Diaduk. Ngene mboten? Diaduk. Lah wong tahlilan ngobahke sirah kuwi padha karo wong gawe kopi, ana kopi, gula, ana banyu panase diaduk nikmat. Tapi lah wong maca tahlil, orang ngobahke endas, niku padha karo gawe kopi, ana gulane, ana kopine, ana banyu panase ora diaduk, ora nikmat. Ayo tak takon Bu Ani dan kawan-kawan perempuan. Jenengan pilih sing pundi? Dinengke napa diaduk-aduk? Diaduk ri. Mosok maca tahlil kok sepaneng. Afdhalu dzikri falam annahu la illallah. Ora kepenak. Mila supaya nikmat ana senine afdhalu dzikri falam annahu la ilaha illallah la ilaha illallah. Loh, cara ngobahke sirah pripun Gus? Sak nikmatmu. Ana sing kaya kula wau. Ana sing kaya entung di lor di kidul. Afdhalu dzikri falam annahu la illallah. Ya sak nikmate to Dan. Oh sing mantep ya Abdul Dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. La ilaha illallah. Ono. Sing cowok petepal ya ono. Abdul Dzikri fa'lam annahu la illallah.
Sing kemuayu kaya eri ono. Afdalu dzikri falam anahu la ilaha illallah. Jadi wong ibadah itu asik. Shallallahu ala Nabi Muhammad. Nah, jadi lak walimah yang diakibatkan karena wong ngetok manuk niku namine walimatul iqdar. Walimatul khitan. Sing dipotong napa sakofai. Sing ben kurang ngajari pas zaman Deddy Corbuzier masuk Islam niku. Kula ngaji sak nggon-nggon takoni, "Gus, mau tanya Deddy Corbuzier sudah sunat apa belum?" Gus takon ki rondo ngono lho. Akhirnya kula ketemu Deddy tak takoni, "Bro, kayak jamaah ada takon kalau kowe iki sunat apa durung? Masa kamu enggak percaya? Nyoh, lihat sendiri." Moh, aku yang ngono tak. Yo lah gede lah cilik kan aku malu. Akhirnya kula jawab, "Aku ki percaya kowe wis sunat, tapi wong trawas kalau ora percaya kowe sunat apa durung." Lah Deddy takon, "Bagaimana supaya orang trawas percaya?" Gampang, fotonen ku mau posting aku yang ngono. Ya, terus ki walimah niki wau ben ra terputus. Ada walimah yang disebabkan karena bangun rumah. Namanya walimatul wakiroh. Jadi Pak Mas Eri di omah anyar, kowe nggih pengajian waliman, niku namanya walimatul wakiroh. Kayak Pak Kapolsek di omah dislameti ana waliman walimatul wakiroh. Tapi lak nggih omah lak dadi pejabat dan terus api-api dan dicurigai. Tenanan, saiki awakmu wis rasane koneko dadi pejabat dadi polisi. Pak tentara wi ngono. Lho ki tenan. Soalnya saniki pejabat ku nembe disorot dengan gaya mewahnya naudzubillahi min dzalik. Sing tumindak elek anake bapake ya kena. Lah mungkin tak terangke. Ngopo kok iso ngono? Mungkin tak terangke. Mila dadi pejabat ku dan prinsipnya satu. Mendingan sumaker aja kirmasu. Apa bedane sumaker karo kirmasu? Sumaker kuwi sugih macak kere. Lak kirmasu kere macak sugih. Lak wong slepi kira-kira sing akeh sumaker napa kirmasu? Kirmasu, kere macak sugih. Lak pengajian gelange cincine kuwabe dienggo padahal imitasi. Beda karo ibu sing kono kuwi katmo tangane dikempit wae. Soalnya napa khawatir gelang karet ketok. Londone Gus nang nganggo cincin beda, kan aku kiai ini artis. Aku kelihatan tampil menarik. Padahal Mbah Mudine slepi yo beda. Yo wong kelasé dhewe-dhewe le, ana kaya Mbah Mudine slepi. Ya apa? Lah ya sing foto ngene jenenge slepi to kae, slepi yo. Lho wong iki kelasé dhewe-dhewe to lho. Ana kiai sing didapuk mengurusi wong desa, wong kampung kaya Mbah Mudin. Wis beda-beda. Sarunge nglinting ambune kelembak menyan. Sandale lili, sarunge gajah duduk. Nah, ta wis beda-beda. Ning kene jenenge sapa Pak Mudin? Sodiq. Dik, kowe ndi Dik? Wis beda. Wis beda-beda. Lho tapi Sodiq iki penting lho. Mbah Mudin iku menungso istimewa. Awakmu tapi ra tau ngajeni karo Mbah Mudin. Temen iki jenenge Mbah Mudin apa Mbah Kaum? Mbah Mudin. Lho ku menungso paling penting. Dari urusan kematian, dari urusan kelahiran sampai kematian. Sing ngurus apa? Mudin. Tapi jenengan ra tau bangga lak duwe mantu Mudin. Lak duwe mantu polisi guayane. Mantumu sapa? Polisi. Mantumu sapa? Tentara. Mantumu sapa? Mudin. Nanti mantu kepala desa yang gue, mantumu sapa? Lurah. Oh, ndi lurah iki? Oh, iki lurah deh. Halo Pak Lurah. Wingi nderek demo teng Jakarta mboten? Nggih, Pak. Kurang gawean. Rasa demo-demo Pak Lurah disyukuri mawon. Wong dadi lurah 3 periode. Sak periode 6 tahun wis 11 tahun dadak demo-demo minta perpanjangan 9 tahun. Rasanya menghindari konflik antar warga. Lah pengen menghindari konflik antar warga Pak Lurah, rasa demo, mending desa mengundang Gus Miftah pengajian. Masuk Pak Lurah. Masuk pengajian mau numpang ngeri Pak Lurah, Pak Lurah. Tasri.
Langsung lurah batin. Kiai ini dancuk. Wis terasa tiba-tiba Pak Lurah ngurusi warga mawon ibadah Pak Lurah nggih. Kalau minta perpanjangan alasannya menghindari konflik warga. Jadi alasannya orang masalah menghindari konflik warga. Mengmodali orang balik ngoten niku pisan. Insyaallah. Muga-muga Pak Lurah mriki panjang umur. Dadi wong sak donya mati Pak Lurah urip dhewe. Udah, alhamdulillah. Wis ora apa-apa, udan mawon. Iki bubar ya ora apa-apa, aku ngobrol karo Eri. Iki tadi mulai aku ngobrol karo Eri, santai mawon. Lah kula pengajian pulone dalu kula ngaji teng pondok pesantren Bumi Sholawat Gus Ali yang teko wong 30.000 wan. Wis ora perlu ngaji niku arepe titik akeh kula malah seneng wong titik. Barang niku yen titik langka, yen langka antik, yen antik regane larang. Wong sakmene kampung sak trawas sing teko iki berarti niki sing teko termasuk makhluk langka. Wah, udan tetep ngaji. Lah langka berarti jenengan antik, lah antik jenengan regane larang. Piro yu? Malah kaya ning trawas. Malah kaya ning tretes piro. Nah, sepeda malih Mbah Mudin niku wong penting. Tolong jenengan ajeni tenan. Lah malam bodoh niku lho jenengan sowani gawake salam tempel, gawake fitrah. Niku Mbah Mudin. Dik, Sodik tak goleki kowe, Dik. Lho saiki sapa nyuwun sewu? Pak Lurah mati, sing bungkus sapa? Mbah Mudin. Polisi mati sing bungkus sapa? Mudin. Tentara mati sing bungkus sapa? Mudin. Sak sugi-sugi Eri mati sing bungkus sapa? Mudin. Mudin mati bungkus dhewe ngapa? Monggo niki udan kapure kondur mawon monggo. Kula tak ngobrol karo Eri mawon monggo. Napa? Larang-larang ora urune cerewet yu. Ora urune protes. Awakmu kok urun, jalak pengajian kae. Lah ana kotak infak 100.000, 50.000. Si mau cemplung kene kotak infak 100.000 napa 1.000? 1.000 riyen anak buahmu kiri. Ah, tak ndelok munyuk ning kebun binatang sangune 100.000. Pengajian delok kiai infake 1.000. Berarti larang kiai napa munyuk? Munyuk. Jenengan wae ngajeni kiai napa munyuk? Munyuk. Nah, yang pengen saya sampaikan ini, anakku Mas Gemar Ramadhani. Le tak takon le, cita-citamu pengen jadi apa le? Ayo tak takon le. Pengusaha. Wow, pengen jadi pengusaha. Jos. Ngapa pengen jadi pengusaha le? Nyontoh bapakmu ngono. Bapakmu pengusaha apa le? Kowe ngerti apa ora? Kurang ngerti wong tuane usahane apa. Kaya kula duwe anak, duwe kanca polisi. Anake ra ngerti ndak bapake polisi. Soale intel. Lah intel ora tanggo seragam. Lah dek iki lucu, dibonceng bapake ning dalan ana tilangan polisi wedi. Pak ning arep ana polisi. Lah ora sadar yen bapake polisi. Mergo bapake intel. Lah kula niku bedake polisi kuwi intel apa bimas dan enggak perlu lihat seragamnya, cukup dilihat dari batuknya. Lah intel biasanya waktu diempet-empet. Soalnya intel. Tapi lah bimas. Aku bimas biasanya. Bapakmu pengusaha apa, Mas Gemma? Apa? Papan reklame. Kowe pengen terus usahane bapakmu? Jadi pengusaha sing apik le. Aja kaya ning tretes pengusaha kroto. Apa kuwi kroto? Makan manuk. Manuk sapa? Pak Lurah. Mboten Pak Lurah ya. Bila ibu-ibu mengki dalu kondur, ketemu bojone, langsung matur sing sae, "Pak, krotone pun siap." Ngono ri, ketemu anak yo ngono ri. Kroto. Malah Heri nyanyi lagu Gus Miftah. Saben malam jemuah bojoku angel digugah. Saben malam jemuah bojoku angel digugah.
Aku rato dibagi, terus aku budal patroli, banjur metu bengi, gugah rondo etan kali. Sapa kuwi? Eri. Nak, kenapa saya tanya kamu cita-cita, nak? Saya bilang begini ya, Mas Gemar Ramadhani. Wis bacot kudanan nggo payung. Kowe yo ngono, tak gawake payung, bono aku wis nganggo mantrol. Cie. Lah, kemana kaya yang pacaran demek-demekan iki ngopo ya kayak gini. Kamu jangan begitu. Aku jadi pengen ke Tretes. Ceramah. Masa aku kelon. Apa? BE iki apa? Mungkin mbok menawi ngono. Halah yu. Ngomong waton bener. Oh, BE iki mungkin ngono. Oh. Iki bahasa apa niku? Bahasane wong Slepi niku. BE. Jangan BE iki jangan-jangan kependekan, bebek metu teleke ngono. Wong ning ngomong ning ternyata sok BE. Pak Eri ngerti kenapa bebek niku enak? Mergo ana huruf bini, ana bini ora enak. Tapi luwih enak lah bini diganti T. Kok tetok ki apa ya tetok goblok ta iki? Tetok iki lho. Tetok. Cahadra ki rusak cangkeme tetok ki apa? Iki bocah-bocah iki do jomblo wae iki. Ndang rabi. Oh, ya dongake. Malah prinsipmu salah kok. Cinta ditolak, gang sono masih buka. Halah. Nah, supaya anakmu ki kelakon nggayuh cita-citane Mas Heri. Kuwi wong tuwa ki duwe kewajiban telu mungguhe anak. Coba jenengan pirsani tenanan. Bu Ani mau, kayak Bu Ani ki nggendong sapa ta, kayak nggendong anak ta kayak. Oh, dia anak bayi ta, Ani. Oh. Ani. Berarti Eri ki saingane Roma Irama. Ani. Tapi kan jenenge Ani dan Eri. Men sing jatuh cinta Eri dhisik apa Ani dhisik? Ani iya rupamu riri gua ya. Ani nogo sono. Aku dikejar-kejar aku. Rupamu riri wis entuk ngomong ngono. Lah aku mbiyen tenan Mas Heri, aku belas atau pacaran. Soalnya aku mbiyen kere ana wong wedok sing gelem karo aku. Jomblo aku mbiyen. Tapi saya sampaikan di balik kesuksesan seorang laki-laki akan ada banyak mantan yang menyesali. Pada karo Eri loh. Saya yakin di balik kesuksesan seorang suami ada doa dari seorang istri, betul? Itu artinya Ri, semakin banyak istri semakin banyak yang mendoakan. Langsung Eri jawab ajur cum. Wah hati-hati, Ani ketoke menengan, lak wis ngamuk, ketok manukmu ri tenan. Wis. Oh sak gagah-gagah wong lanang ya ketemu wong wedok tetep kalah. Mbok kapolsek ning kantor galak. Ketemu bojone ya kik. Iya mama. Aku heeh. Sak pinter-pintere kiai iki lho, Pak. Diketak bojone ya goblok dadak kok dadakno. Wong wedok dilawan. Menawa geting aku. Aku mbok wong wedok iki dibuat dari apa lho? Menangane ra umum. Buktine apa wong wedok niku menangan? Seorang laki-laki berani menghadapi ribuan ekor lebah untuk membawa sebotol madu. Tapi seorang laki-laki tidak berani menghadapi seorang istri untuk membawa seorang madu, betul? Lah jenengan takon madu kali kula mang takon. Kula ahline madu. Kula iso mbedakake madu asli karo madu palsu. Carane pripun Gus? Gampang. Madu taruh di atas meja, dirubung semut palsu, berarti mengandung gula. Madu taruh botol, dikocak-kocak goyang, palsu berarti mengandung air. Madu bawa pulang, istri marah, asli.
Sediamuk kowe Pak Lurah. Jenengan kademen Pak Lurah ngomong ngene. Enggak? Tindak gang sono enggak? Ngopi-ngopi ngono lho. Lurah kuru biyanget nih. Iki tau mangan ra Pak Lurah? Lah kuru biyangan lho. Ketoke lurah niku lak kuru ngoten niku mangane karena apa Dik? Oh kathah. Wong ki lak mangane akeh tetap kuru Pak Lurah, itu dua kemungkinan. Saya ulangi, orang kalau makannya banyak tetap kurus itu dua kemungkinan. Anugerah atau azab. Kita ya azab Lurah iki. Lho kurang aja terus cangkeme ngono. Azab nguntal BLT. Matamu ki lho ngawur wae. Lurah wong jujure kaya ngono mau rasani BLT. Sing mumet ki lurahe tak kandelakno BLT. Ora kok untung ora. Lah kepiye BLT untuk orang miskin? Wong sak desa ngaku miskin. Bener Pak Lurah? Sing duwe mobil ngaku miskin. Dadi sesuk Pak Lurah, lah ana BLT untuk orang miskin sing sugih ngaku miskin, mang dongake. Nggih Bu, jenengan kula dongake BLT. Tak dongake muga-muga jenengan kere sak lawase. Setuju Pak Lurah? Kowe malah curiga karo lurah. Walah aku ora didumi BLT, mesti BLT ini didumke dulure dhewe, ngono kowe. Ha apa ora? Kowe mesti ngomong ngono to? Itu benar. Benar-benar salah. Mesake lurah lho mikir BLT nganti belas ra iso lemu lho. Sawak kok balung kabeh Pak Lurah, Pak Lurah. Mesake lurah iki. Ana mau ngomong lak wong lanang iki wetenge gedhe manuke cilik, lah Pak Lurah wetenge cilik berarti manuke ora Pak Lurah ya. Wis dongake muga-muga Pak Lurah mlebu surga dhisik dhewe. Amin. Mangkat bar pengajian. Aja Pak Lurah. Mangkat di dalam Pak Lurah. Bener kuru-kuru banget lho. Apa jenengan atau mangkat selamatan kok guru gitu. Nah Bapak Ibu, anak itu harus menggapai cita-citanya. Tapi saat derenge kula terus ki bab cita-cita niku nyuwun sewu. Anak niku iso apik, soleh, soleha. Itu yang paling berperan itu ibunya apa bapaknya? Ibu. Kok neng slep iki lucu ya, ana wong lanang cangkem wedok ya. Lha wong lanang liyane ning kono ndekem ning kono dhewe lho. Jen cahku iki jenenge sapa? Sapa? Sukir. Alah. Ya Allah. Kir Sukir. Jenenge Sukir, susu sak takir. Nah, malah jongkrok-jongkrokan ya lho. Ya Allah. Oh iki tetep kalah kir karo wong wedok. Piye-piye wong wedok lebih kuat daripada wong lanang. Wong wedok ki kuat tenan kok. Gunung loro digembol dhewe ya. Lah kaya Sukir iki lemah. Nggawa ndok loro njaluk tulung manuk. Lemah keplak-keplakan ya lho. Coba kita lihat dalam sejarah kenabian Bapak Ibu. Siapa yang lebih niki dalam rangka menjadikan warganya Pak Lurah niki wong apik kabeh, generasi emas, amin. Jadi sesuk sangka slep iki muncul wong-wong top. Wah, sukses kabeh kaya Mas Eri. Jadi Mas Eri iki keren, ngundang pengajian sangone pira sakmene belas ora dinyang kuwi si Eri. Lah lurah kuwi wis murah dinyang. Jirene Eri, yes. Tak wangiri. Ya Allah. Shallu ala Nabi Muhammad. Coba kita delok Pak Lurah dan Bapak Ibu. Para nabi biyen. Ada nabi namanya sapa ya? Nabi Nuh. Nabi Nuh niku rabi ping pindho. Istri pertama namanya Sofuro. Sofuro niku wonge ora ayu, tapi soleha. Anake
Nyuwun sewu, anake 6, lanang telu wedok telu. Niku dadi wong apik kabeh. Soale napa? Sofurae solehah. Nabi Nuh rabi meneh. Yang kedua, istrinya cantik tapi tidak solehah. Namanya Wil'ab binti Ajwil. Anake loro nakal kabeh. Siji Kan'an, nomor loro Balus. Kuwi anake Nabi Nuh sangka wedok jenenge Wil'ab binti Ajwil. Dari kasusnya Nabi Nuh Anda bisa melihat. Senajan to lanange Nabi, wedoke nakal, ternyata anake dadine elek. Tapi sebaliknya, sing lanang nakal, sing wedok solehah, anake berpotensi dadi apik. Contoh Nabi Musa alaihissalam. Zaman Nabi Musa, zaman Fir'aun niku lak gadah undang-undang. Ciri-cirine Fir'aun niku napa? Percaya karo dukun. Dhek ngaku Gusti Allah, tapi Fir'aun niku percaya karo dukun. Dadi lak wong sakniki percaya karo dukun, jangan-jangan anak turune Fir'aun. Tenan. Lah, tak meneh contoh. Zaman Fir'aun kuwi Pak Eri, ana undang-undang ini gara-gara cangkeme dukun bisiki Fir'aun. Mas Fir'aun, apa Din? Masa dukune Fir'aun Samsudin ya dudu kok ngarang wae apa Din. Apa Mbah Dukun? Kowe gawe undang-undang, lah ana bayi lahir lanang kuwi patenono. Kenapa? Karena dia akan menjadi kompetitormu sebagai seorang raja. Fir'aun percaya setiap bayi lahir langsung didelok titit nopo tutut. Tutut selamat, titit dipateni. Kuwi beda karo zaman jahiliyah. Kalau zaman jahiliyah titit selamat, tutut pateni. Lak sing zaman jahiliyah niku sing dipateni bayi wedok, zaman Fir'aun sing dipateni bayi lanang. Kenapa zaman jahiliyah sing dipateni bayi wedok? Soale miturut tiyang jahiliyah wong wedok niku boros. Ning ketoke hooh lak kuwi. Lho wong wedok iki boros ora omong lho, Pak. Jajal kaya Pak Eri iki pengajian simpel duwe omah duwite akeh. Alah paling pecine siji, nganggo baju siji, kathok siji. Paling ora sempakan. Ini ora ketok. Jajal wong wedok ki ra ngene ya Allah. Alis ketok apik ya lukisan. Kayak nganti alisi kayak galengan kalau ya Allah. Rai ketok rata ya pupuran. Irung ketok mancung ya suntikan. Bibir ketok alus lipstikan. Untu rata kawatan. Bodi ketok dhuwur sandal jinjitan. Susu ketok gede ya ganjelan. Ngono wong wedok bengak-bengok, gaweane bengak-bengok wong lanang tukang ngapusi. Sing ngapusi ki raimu ki lho tak kandhani. Lho Pak Kapolsek, saya cukup dari alis. Itu menggambarkan perempuan ki iso diatur karo wong lanang. Lah kepiye? Alis gaweane Gusti Allah wae dikerok dilukis dhewe. Luwe percaya karo gaweane dhewe tinimbang karo gaweane Gusti Allah. Lah aturane Gusti Allah dilanggar apa meneh aturanmu riri. Dene Pak Lurah, modar kowe ri. Engko lurah dibales meneh santai wae. Bahanku ngarapi lurah jek akeh tangan. Ora apa-apa ya ora urun, ora apa-apa. Lah singkat cerita Pak Lurah. Ibu kandungnya Nabi Musa niku nglairke bayi Musa. Bingung. Mergo krungu undang-undange Fir'aun, bayi lanang dipateni. Akhirnya apa yang terjadi Pak Kapolsek? Bayine Musa niku dikentirke ning kali. Dikentirke bahasa Indonesia ini apa ya? Loh, masa dihanyut iki kelelep sak bayine, Pak. Kuwi hanyut. Lak dikentirke iki bayine masih di atas air. Lak dihanyut kan sudah di dalam air. Kuwi lho angele bahasa Jawa, Pak Eri. Oke, bahasa Jawa sing rono bahasa Indonesiane. Mboten tenan. Nguyuh anyang-anyangan. Napa Pak Lurah? Mosok kencing macrit ora bisa. Nguyuh anyang-anyangan itu bahasa Indonesianya kencing tawar menawar.
Aku dadi ngomong anyang-anyangan dadi kelingan ilmune wong Jawa. Ilmune wong Jawa ki ampuh lho, Pak. Ana anake anyang-anyangan. Wong Jawa ki aneh, sing ditaleni ora manuke tapi jempol sikile. Ayo. Kuwi lek nganggo nalar hubungane apa jempol sikil karo anyang-anyangan. Kan ora masuk. Tapi nyatane mari. Meneh ilmune wong Jawa ki sing aneh-aneh. Tangan cantengen. Ayo diapake Pak. Leboke bol pitik lho. Apa hubungannya cantengan karo bol pitik? Ilmune wong Jawa ki ampuh tenan. Matane abang. Sing dijawe napa? Silite. Bokonge. Sing abang silite wae aja matane. Anake ketuthuk mlentung. Ditambani karo idune mbokne. Kuwi lak percaya ya mari kok, Pak. Kula mbiyen jaman ning pondok niku digone rumah sakit ora mari. Mbok kula teko, kula keng turu, ndas kula niku ditetuti bokonge mbokku. Mari. Padahal ambune ya kewecut kae. Wong mbokku lali rong cewa. Mari Pak. Ilmu nang Jawa. Lha nggih ta? Wong benang ngoten niku Pak ilmune iki. Cantenge lebokke bol pitik slup. Aku khawatir lan ndok pitike, jangan-jangan kayak pitike iki ngendok mergo dijimur iki. Ning siluci wong slepi. Ngidak telek malah diambu kan goblok lho. Iki telek apa ya goblok mentang iki aku ngono. Gitu Pak, ada ngidak telek diambu, ora percaya. Ngidak telek kok diambu. Jan. Mila mbiyen ana wong ngarani Miftah Gus Telek. Aku seneng. Aku diarani Gus Telek seneng. Kenapa? Karena enggak ada ora kok diambu goblok iki lho. Mergo diambung jirene. Ora mergo diambung. Kula diarani Gus Telek seneng. Soalnya napa ora ana wong wani ngidak-ngidak telek. Ana telek mesti diinggati, telek ngono. Kaya mbiyen kula ning pondok niku nakale ra omong. Kanca kula kan gaweane ngurusi kandange kiai kula, ngurusi ayam telur niku. Lah kok teko kandang wis glupak telek nika. Kanca kula do turu mondok, tak usapke ning irunge. Nah, pengen tangi kok ambune telek ya digoleki ya ora ketemu kok. Lho. Wong teleke ning irung kok digoleki telek endi ya? Kula iki jeneng pondok ben dua bleke ra umum. Pol. Ini ya alhamdulillah dadi kiai. Lho kanca kula sing ngalim-ngalim, sing soleh-soleh melamung ora dadi kiai kok. Kula iki mbiyen ning pondok cah 40 Kang. Sing ora tau ngaji mung kula dhewe, mergo kula keng ngurusi ayame kiai kula. Suwagrak cangkemmu lho yo kuwi. Malah ngelokke ngambut telek. Encen heeh. Mboten soalnya waktu kula niku habis untuk ngurusi tabarukan, ngurusi ayam telure kiai kula niku. Lah bocah 40 sing mondok niku sing dadi kiai nggih kula dhewe. Mila jenengan duwe anak ning pondok ra tek pinter sama seneni. Sak goblok-gobloke anakmu ning pondok begitu mulih mesti pinter dhewe. Lah soalnya sak keluarga sing mondok ya mung anakmu dhewe ngono lho. Mila duwe anak goblok niku ra sama seneni. Karena bisa jadi dia bodoh secara akademik tetapi punya kemampuan yang luar biasa. Aku ketok kok rupa-rupa kaya Eri iki mbiyen sekolah enggak terlalu pinter. Tapi pinter golek duit ya Rari. Ah, kowe sekolah bolosan ketok rupamu riri ya gitu loh. Tapi pinter golek duit ngono. Pinter nyetak rekening. Pak Lurah ki pinter, tapi duitnya rata kowe ketok ngono. Santai mawon Pak Lurah, jangan minta kaya tapi minta cukup. Karena banyak orang kaya hatinya tidak merasa cukup. Jangan minta senang tapi mintalah tenang. Karena banyak orang senang hatinya tidak tenang. Wong ning gang sono kae senang Bu, tapi atine ora tenang, wedi konangan. Lha tenan aku pengalaman kok. Kok pengalaman pribadi, pengalaman ngecek wong ngono kuwi kok. Kan aku kiai ini begenggek. Wong nyatane aku wingi ngaji ning gang sono ya ora ngomong begenggek. Kan ya ora mungkin aku ngaji para begenggek rahimakumullah ora mungkin. Nah Bapak Ibu rahimakumullah. Cerita Nabi Nuh tadi itu menggambarkan bapake Nabi saja, anake rong mesti apik lak mboke elek. Tapi beda karo Musa.
Bayi dikentirke. Ndelalah kersane Allah Pak Lurah. Pak Eri, qadarullah. Bayinya Musa itu mendarat di belakang kerajaan Fir'aun. Ditemu karo bojone Fir'aun yang bernama Siti Asiyah. Bukan Aisyah, Asiyah. Lah Aisyah niku bojone Kanjeng Nabi. Lah bojone Fir'aun namine Asiyah. Kir sukir rungokno. Nah, bayine digawa mulih, ketemu Fir'aun. Fir'aun ngamuk, dancuk kono bayi lanang ngoten. Lho jenenge ngamuk lak ngono kuwi ya Fir'aun ya mambu-mambu Surabaya kok. Tak umpama Fir'aun wong Surabaya mesti ngoten niku. Kaya dalu kula ngaji ngene Abah Ali Bumi Selawat Sidoarjo kula ditakoni, "Gus Miftah ki ngopo kok seneng ngomong dancuk?" Ora kok seneng. Saya itu ngomong dancuk, satu karena saya merasa dancuk itu bukan misuh, saya tahu sejarahnya dancuk. Nomor dua dalam rangka mempertahankan kearifan lokal. Karena kalau sampai tidak ada yang ngomong dancuk, saya khawatir dancuk diaku-aku oleh Malaysia. Lho saniki barang-barang Indonesia diaku karo Malaysia, reok Malaysia, keris Malaysia, batik Malaysia, wayang Malaysia. Lah saiki ra ana wong sing wani ngomong dancuk, jangan-jangan nanti dancuk diklaim Malaysia. Maka saya sregep ngomong dancuk dalam rangka mempertahankan kearifan lokal. Hidup dancuk. Ngono Pak Lurah. Jadi aja seudon dhisik kali kula. Lho kok Gus Miftah ngomong dancuk fasih, soalnya Gus Miftah ngerti tajwid. Jadi panjang pendek pas. Bahkan kadang-kadang aku ngomong dancuk nganggo kol-kolah karo ikhfa dancuk ngono kuwi. Fasih. Nah, begitu ketemu Fir'aun, bengok Fir'aun. Asia, nggih kula Fir'aun. Kuwi sapa? Bayi. Lanang wedok, lanang. Langsung Fir'aun ngamuk. Pateni. Asia matur, "Gose Mas Fir'aun, aja ngamuk-ngamuk dhisik to, senengane kok nesu-nesu. Aja mak pateni." Lah ngapa? Jenengan nak gadah undang-undang. Bayi sing dipateni kuwi bayi lanang sing mok goleki. Iki bayine teko dhewe. Aja mok pateni. Delalah Pak, sak galak-galake Fir'aun ngaku Gusti Allah, manut karo bojone. Maka sejarah mencatat sejak saat itulah suami kalah sama istrinya. Berarti lah Eri kalah karo Ani, ya kalah si Eri mongko ya Fir'aun. Sukir luweh parah. Nah Bapak Ibu, satu ini, saat ini kalau terus ke Bapak anak, kan kalau sering takoni, wong Islam niku angsal mboten nampa sedekah atau nampa pemberian dari orang non Islam. Lah miturut jenengan angsal napa mboten? Tanggane jenengan Kristen, menen jenengan berkat angsal napa mboten? Angsal. Orang yang mengatakan haram nanti dulu. Kalau menerima nafkah dari orang non Islam atau orang kafir itu haram, berarti seumur hidupnya dari bayi sampai dewasa Musa itu mengkonsumsi barang haram. Lewang Musa sing gedheke Fir'aun. Logika berpikirnya ngono lho. Kalau nompo pemberian dari orang non Islam atau orang kafir itu dianggap haram, berarti darah dagingnya Musa itu haram. Wong Nabi Musa niku diurusi karo Fir'aun. Lah ceritane Nabi Musa menunjukkan bahwa wong Islam niku angsal nopo peparingan sangka orang non Islam. Contoh Pak Kapolsek, awakmu diwenehi hadiah karo Pak Kapolri non Islam itu boleh, bukan haram. Selama barang yang dikasih barang bagus. Maka undang-undangnya halalan thayyiban. Maka saya marah besar sebenarnya, ini belum saya keluarkan. Ono selebgram wonge wis ora ayu, bentuke welek, ngakune agamane Islam, makan daging babi dipamer-pamerke. Kuwi bajingan kula kandhani. Bajingane teng pundi ngeten.
Kowe karo mangan barang haram ku urusanmu. Umpamane si Erir mendem ku urusane cangkeme Eri, kula ora perlu melu-melu. Wong ora perlu tak kandhani haram wis ngerti kok barang kuwi haram umpamane. Padha jenengan apa nguntal daging asu, nguntal babi kula ora urusan cangkem-cangkemmu dhewe. Kula ora perlu ngomong babi niku haram, jenengan wis mesti ngerti babi niku haram. Al-Maidah surat Al-Maidah ayat 3. Tapi ketika kamu makan daging babi kamu posting, kuwi ngenyek wong Islam. Padahal awakmu ngaku agamane Islam. Bos saya kira kelingan ya. Kullu ummati mu'afatin. Umatnya Kanjeng Nabi niku kabeh di sepuro, Pak. Illal mujahirin, kecuali orang yang pamer dengan dosanya. Dadilah ana wong mangan babi diposting itu termasuk mujahirin. Siapa itu mujahirin? Orang yang memamerkan kemaksiatannya, orang yang memamerkan dosanya. Padahal nyuwun sewu, napa lah awake dhewe niki tumindak dosa maksiat kon ndelik, ora sama umuk-umukke. Karena bisa jadi Allah itu malam itu mengampuni dosa-dosamu. Lah kok malah mau umuk-umukke. Maka saya meyakini orang yang berbuat dosa kok dipamerkan itu dosanya double. Saiki wong ibadah mawon diumuk-umukke ora pantes, apa meneh wong tumindak maksiat. Nalar napa mboten? Umpamane awakmu bar teko gang sono, aku membengi bareng nglonte, Gus. Kuwi goblok. Kudune meneng-meneng wae. Maksudnya meneng ki ora ngumbar maksiatmu ngono lho, Cuk. Geding aku ngono. Ya Allah. Selawatan dhisik le ben radem ya. Ya. Ngersake lagu napa niki wong-wong sonon wong sono, wong slepi niki. Jadi lagu napa? Mangku purel matamu. Mosok pengajian mangku purel. Mangku purel. Korban Gang Sono itu. Ana sing rondo mboten niki? Kula ndek jago. Gus sangka Madura. Ah, kaya Anas kaya niku dulur kula niku duda niku. Tenan. Awak wetenge cilik to. Niku manuke gedhe niku mesti niku. Ramuan Madura ini lawan. Niku lak pengen rabi Anas niku. Tak rabeke wis. Mas kawin ini seperangkat alat maksiat beserta botol-botolnya. Angel. Yo selawatan yo. Pak Eri njeluk apa Pak Eri? Aja ngomong mangku purel tak ajar kowe. Ya wis Joko Tingkir ya. Ayo. Joko Tingkir tapi lagune Gus Miftah. Joko Tingkir ngombe dawet, ora tau dikir endase mumet. Ngombe dawet neng isor uwit, ndase mumet ra duwe duit. Sapa sukir? Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Ala yasin habibillah. Tawassalna bismillah wa biladi rasulillah wa kulli mujahidi lillah bi ahlil badri ya Allah, bi ahlil badri ya Allah. Joko Tingkir minumnya kopi, kopi ditanam di pinggir kali. Ayo berpikir tentang negeri ini, kalau bukan kita siapa lagi? Kalau bukan kita siapa lagi? Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin
yasin habibillah tawassalna Badri ya Allah. Jalan-jalan di pedesaan, desanya aman bersih terjaga, sucikan hati tetapkan iman, merah putih melekat di dada, merah putih melekat di dada. Salatullah Habibillah tawassalna bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidin billah bi ahlil badri ya Allah bi ahlil badri ya Allah ala yasin Desamu apa Pak Lurah? Selfie? Selepi. Desane? Ketapan Rame. Ketapan Rame ngundang Gus Miftah. Sing ngongkon sapa? Pak Lurah lumayan gagah. Ana gajah adus ning beli. Najan gagah manuke. Allah adem-adem ono cilik ya ngapret. Orang ajar, sampingnya kurang ajar. Pak Lurah lato-latone kisut Gus. Dusun Slepi Krawuan Gus Miftah, si Eri lumayan gagah, tapi sayang senajan gagah. Bojone ora nambah-nambah. Wani nambah ya gowak karo si Ani. Sabar nih, sabar. Insyaallah RI setia. Ketok kok. Wajah-wajah setia ini. Lara konangan. Setia. Setia sana sini. Iya, kamu berharap sama RI ya, Ji. Mungkin milih RI apa Sukir? Lungguhe karo Sukir sing dipikir Eri. Nah, Bapak Ibu, niki awake dhewe belajar saka Nabi niku wau. Lah, tugase awake dhewe wong tuwa niku ternyata sing paling pokok jenengan waca wonten ayat niki. Am kuntum syuhadaa id hadara Yaqubal maut id qala li banihi ma ta'buduna min ba'di. Niki cerita pas Yakub niku ajeng sedo. Nabi Yakub niku rabine yang pindho lho. Sing pertama anake 7, anake Yahudi nakal kabeh. Rabi kedua anake loro apik kabeh. Siji Yusuf, loro Bonyamin. Kuwi anake Nabi Yakub. Lah, ketika Yakub itu mau meninggal dunia, dia ngumpulke anak-anake Pak Eri ceritane. Mungkin awakmu nasihati si Gemar Ramadhani sok pas. Begitu dia mau meninggal, dia katakan kepada anaknya, mata buduna mim ba'di, hei anak-anakku, lak sesuk aku mati sing mau sembah sapa? Beda karo wong slepi,
Lah arep mati bukan mata buduna min ba'di tapi mata kuluna min ba'di. Apa sing mau untal sakwise aku mati. Ayat ini sakjane lucu Mas Edi. Awakmu ki ra duwe kewajiban menehi warisan sing akeh karo Gemar Ramadhani iki. Ora. Wong bisa jadi kok sesuk Gemar Ramadhani rezekine luwih akeh tinimbang Eri kok. Amin. Nggih napa mboten? Kan sak nggon-nggon wong tua luwih seneng sing mulya anake. Wong tuane rekoso ora masalah. Nggih napa mboten? Mila kaya sukir pengajian kudanan orang ngiyup niku dalam rangka tirakat. Loh. Soale mulyane anak kuwi tergantung tirakate wong tuwa. Ora ana mulyane anak kejaba oleh tirakate wong tuwa. Mila saiki Eri wis sugih iki nyuwun sewu, kowe kudu tirakat. Tirakat nggih anakmu supaya anakmu si Ramadhani luwih sugih, luwih sukses tinimbang awakmu. Padha karo ngeten, kula lak sering dikatakoni, Gus, jenengan niku lak pun sukses. Kok jenengan sregep poso niku napa? Kula niku lak sregep poso, poso Daud. Dari tahun 2016. Kula takoni, kok jenengan poso mawon napa to? Penderek sing urung sukses ya cangkeme mangan nek ngoten. Beda, Pak. Kula niku poso, lak saniki kula dianggap sukses. Saya meyakini sukses kula niku mergo tirakate wong tuwa kula. Dadi kula sakniki tirakat kelawan poso kula ndonga, muga-muga sinten mawon anak kula, santri kula, penderek kula, jamaah kula, muga-muga pikantuk kamulyan mergo tirakat kula. Termasuk tiyang slepi. Amin Allahumma amin. Mila napa wong poso niku cangkeme mambu tapi disenengi karo Gusti. Soale Gusti Allah niku jamin wong poso kuwi nggih aku sing menehi pahala balasan langsung aku. Ngono lho. Senajan to wong poso cangkeme mambu. Jenengan pirsa napa wong poso cangkeme mambu? Mergo cangkeme ora tau diinget. Kok kaya jangan. Nah. Ya Allah, mila lak jenengan sesuk pengen poso cangkeme ra mambu gampang, cangkemmu kulkasen. Kowe kir ngono ndasmu kulkasen kir. Sukir. Yalah. Nah, ayah. Ya Allah. Ayat niku mawon lucu nggih. Ini kanca-kanca Banser sing sregep tirakat. Banser iki tirakate istimewa. Kok sampai weteng sing gedhe iki wetengmu ki lho yo ngono. Sawak kok bokong kabeh to yo. Lho, bukti tirakate Banser jenengan pirsani. Banser niku ora duwe gaji, Pak. Beda karo Kapolsek basa karo tentara. Ning nyatane Banser iki anake papat di sekolah kabeh kok. Ayo nggih napa mboten? Kuwi berkah Banser. Mula kula takoni hebat Banser, TNI napa polisi Gus yo Banser. Buktine apa? TNI karo polisi rata-rata SK-ne mlebu bank. Dinggo utang. Ayo kowe. Ora ndan. Heeh. Takono Pak tentara iki. Banser ora ana SK-ne mlebu bank. Soalnya apa? Ora kok mergo ora pengen utang, SK-ne ra payu, Cuk. Tapi uripe Banser berkah. Nyatane anake papat ya iso sekolah, iso mondok. Kuwi mergo berkahe Banser. Udan yo ora ngiyup. Mangkat dhisik dhewe mulih kari dhewe. Kiyaine teko ngawal kiyaine ngatur jamaahe. Kadang-kadang panitiane lali rokoke. Nah, ayatnya niku lucu niki ngaji bengi-bengi niki panjenengan paham tenang. Allah menggunakan kalimat apa? Mata budun. Kenapa Allah tidak menggunakan kalimat mantak budun? Kan kudune logikane sing di bahasa niku sapa sing mau sembah. Tapi ternyata Allah menggunakan diksi apa yang kamu sembah. Soalnya apa? Allah niku pirsa, oke menungso niku luwih dhisikke apane tinimbang sopone. Contoh pilihan lurah ning tapan rame. Kowe sesuk milih sapa? Aku ra gagas ra urusan sapa sing tak pilih. Sing penting aku entuk apa. Lho. Menungso niku luwih dhisike apane tinimbang sapane. Mila Allah menggunakan kalimat apa sing mau sembah bukan sapa sing mau sembah. Soalnya Allah pirsa. Manusia akhir zaman kaya awake dhewe niku sing didelok ora sapane tapi apane.
Aku ora bakal rono larang entuk apa-apa. Ora bakal ndelok sapa nih. Kayak esuk niku pemilu, mesti sing mau delok ora caleke sapa, tapi entuk apa nih. Mila jenengan kula kandhani. Mas Eri, apa niku penting, sapa niku luweh penting. Anane apa nggih nyuguh sapa. Lah ana sapa insyaallah bakal entuk apa. Contoh, sapa luwih penting tinimbang apa? Pengajian ana jajane ana konsumsine. Ora ana jamaah, merongos. Pengajian ana sapane jamaah, tapi ora ana apa-apane, ora ana jajane. Iso mlaku apa ora? Tetep mlaku senajan to ora ana apa-apane. Paling eri mung dirasani pengajiane mulai katan. Tapi iso mlaku. Tapi lah ana jajane ora ana wonge, ana apane ora ana sapa-sapane, kuwi pengajian ora iso mlaku. Niku membuktikan sapa kuwi luwih penting tinimbang apa. Ning oke-oke awake dhewe luwih penting ke apa tinimbang sapa. Lah kewajibanmu wong tua Mas Eri, kuwi ndadekke anakmu sapa, ora usah mikir anakmu entuk apa. Lah sapane dadi kuwi apane mesti melu. Maka fokuslah kepada sapa, jangan fokus kepada apa. Piye carane ndadekke anakmu sapa-sapa? Ya mok didik. Lah ora iso didik dhewe ya mok sekolahke dipondokke. Alah santri duwene mung sarung, aja mok delok sarunge tapi deloken ilmune goblok isine iki lho. Ilmune. Wong iki mesti lak anu nyambung kalimatku mesti salah lho. Contoh iki. Bapak NU Ibu Mus Imat. Boyo sing bantor. Bapak NU Ibu Mus Kakang Ansor Adek Fatayat tahlilane saben malam mulai tahlilan padha nggawa rahmat. Badokan sing dipikir. Berkat nomor rahmat. Tetap berkat ri. Pokoke wong lek nyambung kalimatku mesti salah. Kaya aku ingin ngaji babakan nikah. Aku ngomong, "Hei para jomblo segeralah menikah." Kenapa? Karena menikah itu membukakan dua jalan. Satu jalan rezeki, nomor dua jalan barokah. Sangel wong kene iki. Rahmat yo berkat. Barokah yo bayi. Aja delok sarunge, delok ilmune yo isine. Lah, tugasnya Mas Eri sakniki ndadekke gemar Ramadan iki dadi sapa? Lak sapane kuwi dadi ri, kuwi mesti bakal entuk apa? Wong tua iki ra belajar saka pengalaman lho. Contoh, duwe anak wedok ayu, dilamar karo bocah lanang soleh tapi mboten sugih. Kuwi kadang-kadang sing didelok ora soleh, tapi sugihe. Lah, wong tuane orang rumangsane awakmu ki sugih saiki jaman kowe mbiyen rabi yo kere. Nggih napa mboten? Tak wangi cacah kere tak wangi. Sing didelok iku kudune soleh ora sugihe. Nyatane mbiyen kanca kula sing kuliah sugih-sugih niki sakniki ra luwih sugih saka kula malah luwih kere. Soale napa? Mbiyen kanca kula niku kathah sing fokus kepada opone, ora fokus kepada sopone. Kula kuliah niku oleh kiriman Pak Kapolsek. Kanca kula kiriman kabeh, kula belas. Kula mau ngomong kali ibu kula, "Bu, jenengan ora usah repot. Kula tak kuliah teng Yogya, jenengan ora usah kirim napa-napa. Lah awakmu njaluk kirim apa, Le? Mang kirimi Fatihah kali selawat mawon." Jadi ibu kula niku ben salat, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, nggo anakku miftah ning Yogya Al-Fatihah. Dalam rangka membentuk sapa? Kula matur, "Bu, Mang sregep nggih kirimi Fatihah. Ning Fatihah mawon, rasa tambah Yasin." Aku ya ngono to. Lah kaya si Ani nih, kuwi ndek anak cilik ngono kuwi kaya si Eri anakmu kok Eri sapa? Si Ramadhani anakmu turu sregep mau Fatihah, sregep mau sholawati. Sakal sirai Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, muga-muga anakku gemar Ramadhani dadi anak sing apik Al-Fatihah. Mandi. Ku yo ngono ri.
kok bojomu cangkeme cerewet gampang, anik turu cekelen cangkeme. Nah. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Muga-muga anik bojoku cangkeme ra cerewet. Al-Fatihah. Lho, lah ora di-Fatihah ora mandi tambah tahlil sak Yasine riri. Fatihah niku mandi tenan, Pak. Fatihah niku mandi tenan. Apa nang gendongake anak soleh, bojo apik, anak ora nakal, mang Fatihah mawon. Bila perlu pas iya kana budu wa iya kana stain, mau ulangi ping 11. Gua anakku gemar Ramadhani Al-Fatihah, pas iya kana budu wa iya kana stain diulangi ping 11. Mandi niku. Fatihah niku ampuh tenan. Kopi panas mau wacake Fatihah ping 100 langsung adem. Lah Pak Lurah pengen ketemu malaikat gampang meneh. Pak Lurah khusus jenengan. Lah pengen ketemu karo malaikat gampang. Mangwaca Fatihah ping 100 tanpa ambekan. Langsung inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Telah meninggal dunia dengan tenang saudara Sukir. Jaluk sangu Kir. Apa Sukir ki kere? Wi barokah apa ngerampok? Sallu ala Nabi Muhammad. Nah, mila nyuwun sewu, mata buduna min ba'di. Ayo, pertama kali yang kita wariskan kepada generasi kita adalah generasi tauhid. Ojo nganti anake kelangan imane, ojo nganti anake kelangan Islami. Kowe ngomong karo Gemar Ramadhani, nak, kamu boleh kehilangan uang untuk Allah, tapi jangan sampai kehilangan Allah untuk uang. Kayak sing jomblo kuwi, kamu boleh kehilangan pasanganmu demi Allah daripada kamu kehilangan Allah gara-gara pasangan. Maka kalau kamu senang sama cewek, jangan pernah kamu sebut namanya, tapi sebutlah nama Tuhan yang menggenggam hatinya. Ngono le, ya Allah, bila dia jodohku jadikan dia istriku ya Allah. Namun bila dia bukan jodohku, mbok dicek lagi ya Allah. Kok pepete ya ibune rondo ndongamu ya diganti. Ya Allah kula seneng kalih anake, lah anake mboten purun mbokne ya ora apa-apa ya Allah. Tidak darotan akar pun jadi. Menika kalimat tauhid dijogo tenan. Gemar Ramadhani ojo nganti nengger kowe kelangan pangeran. Ya le ngono le. Oh jenengmu sampai banget Gemar Ramadhani. Malam takbiran mau lahir. Kok Gemar. Apa bengen bojomu mas lahir bengok-bengok. Kula niku kebejan, anak kula loro, lahir dua-duanya. Kula ora nunggoni. Soalnya kula mboten tega ndelok wong lahir kene. Anak pertama lahir kula pas ngaji teng Jakarta. Anak kedua lahir kula pas haji. Mula kula suwun ora nunggoni bojo kula niku. Ora ndelok bojoku rekoso kok. Ayo. Kan aku enggak penak. Wong gawene penak kok matune rekoso. Aku ya emoh aku. Lho kurang ajar. Wong lanang modal titik tok cangkeme kae lho. Mesti bojone Sukir iki ketok iki cangkeme atos iki. Bojone Sukir sing ndi? Sing kuning kuwi. Sing jilbab kuning kuwi. Lah raine Sukir kan bojone kok mening-mening. Sampai napa khilaf? Katanya zaman ditembak Sukir mbiyen matane kelilipen cah kuwi. Tapi yang bener lah rahasiane Nabi Adam kuwi anake Nabi Adam dan kuwi lak sing lanang elek sing wedok ayu. Lak sing lanang ganteng sing wedok elek. Mila bener, Sukir rupane elek bojone ayu. Mila mas-mas sing rupamu elek-elek tak dongake muga-muga bojomu remuk. Jadi pendidikan dari Nabi Yakub tadi ternyata yang difokuskan adalah pendidikan agama. Mila Gemar Ramadhani, kowe dadi pengusaha ya ora apa-apa le, ning basike kudu ilmu agama. Pak Kapolsek dadi polisi, basic agamane apik dadi polisi apik. Contone Pak Irwasum, Ahmad Doviri, kuwi senengane ngaji, pangkate lancar, ora tau kena masalah.
Soalnya basic agamane api. Eri dadi pengusaha basic agamane api, insyaallah usahane berkah. Lah ciri-ciri berkah niku napa Mas Eri? Ziyadah. Ziyadah niku artine nambah. Nambah napa nih? Nambah manfaate. Dadi percetakan reklame nambah manfaate. Pengajian nekake wong sakmene ngundang Gus Miftah disangoni sak oke-oke niku berkah. Kepada awakmu ra urun cerewet. Sapa? Sukir. Insyaallah niki berkah niki Mas Eri. Nggih, sampun jam 2:30 nggih. Iki pengen tak wujang apa pengen mateni aku iki. Lagi syuting dari jam 8 niki jam 3:30 ya. Mau khas piro-piro pengen telu muga-muga sing sukses mboten namung Pak Eri wong sakmene kabeh sukses. Amin. Lan Pak Eri tambah sukses sak anak putune. Amin Allahumma amin. Pak Lurah, kapan ngundang ngaji? Jarine Pak Lurah bulan Mei. Maybe yes, maybe no. Lho, sing ngundang Pak Lurah aku khawatir, jangan-jangan disangoni karo mata uang Jepang aku, yen. Yen ono ya disangoni. Yen ra ono ya dibayar nganggo BPJS. Lah. Lurah ngundang ngaji nganggo BPJS. Ya lah Pak Lurah ngundang ngaji ra kan bayar nang kelurahan gawe SKTM. Surat keterangan tidak mampu. Sakit Gus ya. Jadi kurang ajar Lurah. Sakit ngoten Gus matamu aku. Insyaallah berkah dalu menika. Hasbi Rabbi Jalallah ma fi qalbi ghairullah Nur Muhammad sallallahu la ilaha Hasbi Rabbi Jalallah ma fi qalbi ghairullah Nur Muhammad sallallahu la Hasbi Rabbi Jalallah ma fi qalbi ghairullah Nur Muhammad sallallahu la Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma rzuqna istiqamah. Allahumma rzuqna bi ziyadatil ilmi war rizqi wal ibadah. Allahumma rzuqna ziyaratal Makkah wal Madinah. Allahumma rzuqna dzurriyyatan thayyibah. Allahumma rzuqna ahlan sakinatan mawaddatan wa rahmah. Allahumma rzuqna bi alfi quwwah. Allahumma rzuqna bi alfi barakah. Allahumma rzuqna bi alfi karamah. Allahumma rzuqna min ahli sunnah wal jamaah. Allahumma rzuqna bi husnil khatimah wa na'udzubika min su'il khatimah wa adkhilna jannata mal abrar ya azizu ya ghafar ya rabbal alamin walhamdulillahi rabbil alamin. Pak Eri lan Bu Ani matur nuwun. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.